Ya. Wah, Jan. Sing dile. Mbak Putriza. Oh, Kowe nyapa kok pilih Mbak Putriza? Karena cantik. oh ya. Iya. Di ora. Di ora. Ya, ya. Putri satu. Lagi sunat tuh suruh cowok Alah lagi. wis ora lagi. Tobruk jare. Ya. Nih. Oh nyawer tak kira nyawer. Oh bakal penal di nyawer. Yo, Put. Ah. Oh. Bocah sing paling mulya dhewe ya bocah Bimo Bocah iki. iki, heeh. Bocah gedhi pinter. Disunatne ditanggap reog. Diedreki Pak Mbak Putriza. Nah, jan istimewa komplit. Make ora pengen. Ora bang, Pak iki diedreki bojone. Ana bojone barang kok Pak. Piye le rasane diedreki Mbak Putriza piye? Pawen ae ora pilih. Ora pilih. Aku yo pengen jare. Iya. Aku wis jan. Aku role. Iki bocah iki ya. Nyapa? Nanggap reog tapi jungkir wale kaya kitiran. Mergo nyapa to? Mboke mbiyen nyidam mbok kipas angin. Iya le, matur Ya, luar biasa. Luar biasa. Yo, lah iki dulu. Nah, iki. Tuyul iki. Nah, Ayo kemang gawat mangan saka tok nenek kono. Lho, iki mletek kok watu iki. Jenengmu nyole. Merico. Lemes bicara. Nah. Juna. Nah, kata-kata hari ini. Wajarlah manusia bukan nabi, boy. Iya, apa kuwi? Ya kowe jungkir wale njaluk adrek kowe aja kalah karo Mas Bimo. Oh iya, lek kowe bocah pinter iso ndonga apa ora? Bisa donga ora? Dungane Mas Bima. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Kocok. Dungane bismillah tok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bener loh, terus ini masa dongo berlindung sama setan loh mas. Betul Mbak. Kowe iso donga apa ora? Lah iki enek sing Dhewe iki sebagai kanongan pondok ya kudu iso donga ya. aku ning pondok 5. Iki kul wallahu anas. Aku pun mbak. Tuh biro binas. Kowe apa Yas? Allahumma laka sumtu wa bika amantu ala Aku ngerti junan dongo ngono ku Mang. Marohimi. Mergo bejo kapusan saka awak-awakmu. Seto mau donga apa jare Mbak? Dongo ben terlindungi saka Lah setan. ya setan ini sakit.
Lu tahu ya anu. Lah ngene iki bocah iso donga. Pinter iso donga. Sekolah iso pinter ya. Iso nyapu ae. Kowe ganang ge apa lho, Le? Ganang iki ge apa? Ben iso mengikuti Mas Jessica. Luar biasa. Tenane tenang ngono. Ora golek duit. Cah cilik jujur. Jujur. Ayo Le. Bisa ngoni gelem ora? Yo gelem. Loh. Nek ditawari baru gelem. Gelem. Oh, gerem ya apa gerem ya. Gurem ya. Yo, juga balik sih. Jeger wale. Yo tenanan. Gelem bener-bener. Ndak ceprane wong loro kuwi. Ndak mesak-mesak. Yo, Mbak. Kaya sing kemlinti yo. Kok melindi lho. Tak. Potongane harus pisah. Terus Wis ya. salah. Oh, Mbah. Lele ndang golek kali, ndang golek kali. Kowe kok ha. Lindungi dari godaan setan yang terkutuk. Piro, Le? Piro, Le? Dongane pas. Piro, Kul Le? a'udzu birabbinas. Kowe ning kene melu sapa, Le? Melu sapa Le? Ya. Ding kene lek melu kena administrasi. Lah kula setane. Wong awake dhewe mlebu ngebeli kena logat. Lah iya. Kowe entuk piro, Le? Entuk 50 karo 50 karo 70.000. 70.000. Berarti kowe kena 20 ya aku. Seket kowe. Jojo. Alah. Ayo semua. Kowe kok ya manut. Manut ta cuma manut lho. Lah kowe towehne aku. Oh iya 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 apa lho. Ngapa lu bocah iki kok iso? Oh, edrek. Mari item ae ya, mari ya. Mari ya, itu. Ya wes, ta. Edrek kok. Los. Jalukamu sapa? Mari kok. budrek. Ya, ayo Yos. Wes. Andewe aja kalah karo bocah kuwi. Oke, siap. Yo, Ready. digasne. Maaf Pak Sianto. Atur suwun.
Ora lho Le, nyapa kok rong marah. Lah sampean mau wis oleh Mbak Putriza lho. Lah kok mang dhewe ke Mbak Putriza to? Mau lho. Lah sapa? Oh alah Mbak Putri kuwi. Iya, lah nyapa kok ora marem? Lho alah, lah kae mang ora? Kowe pengen bunjerne nek. Kowe pengen bunjerne. Kalau boleh nong nyetok.
piye Jun? Heeh. Bocahe nek rung sunat ngono kuwi lho. Yos, iku lek gumah piye Yos? Lah, kaya ngono lho terus. Lah tanggung jawab lho terus kowe. Tanggung jawab lho. Sing metet Juna. Piye terus rasane terus? Aku ora masalah dinyak-nyak. Piye? Ning ambune telek. Ning yo aja nyalahne ora yo eneng iki sing dipidheke kuwi. Ora eneng liyane ngono lho. Wajar manusia bukan nabi bos. Nggih, kata-katane Kata-kata wis aduh golek penyelamatan. Dan kowe ora kena asikil. Dia anomali saya. Yep, yep. Aman ya sih. Nah, kudune adewe tepak ngene iki ya. Tahu ngene iki mau.